Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Bersama saya Gokil Abis Bajindur Vlog. Taram. Oke guys, jadi di vlog kali ini aku lagi ngerebek rumahnya Mas Adi anak desa. Kebetulan ini nanti aku gak bisa lama-lama ya guys ya, karena ini aku lagi charteran. Matur suwun bu, nggih dia sali mampir. Jadi ini aku lagi charteran guys. Jadi ini aku mampir ke rumahnya Mas Adi anak desa. Cuman sih cuma bermain-main doang sih guys. Enggak apa itu namanya, enggak lama. Bentar saja. Taram-taram. Piye bos, dalane lagi ngerti iki, bos? Oh, lagi ngerti. Kok ekstrim dalane ya. Tuh guys, asli guys. Anjay, anjay, anjay. Iki ceritanya sampean tajan gerebek, Mas Bro. Gerebek. Mah gantian, aku biasanya bolak-balik di Canggrem. Wow, ketok ya bos ya. Kayak ya mah ketok. Melebune enggak ada kok. Jadi ceritanya sing tak parani iki mbien kanca merantau, Mas. Kanca merantau nang Korea. Kebetulan wis padha entek kontrake, jadi tetap jalin silaturahmi. Masih sereng nang nggon aku. Aku digerebek dadakan iki masjid kayak ketok. Lantai 2 rumah pucuk gunung. Boten iki celak. Oh iki. Nggih. Dadi iki mungkin mobile apa langsung dilebokne kono ya? Langsung kono ya? Oh tenang, aman guys. Wow. Oh, jangan salah. Oh, kita gerbek rumahnya. Kita gerbek rumahnya. Ini guys rumahnya guys. Wow, estimated guys. Dianya keluar mungkin ya. Ini tahu rene ya. Nggih. Enek montore tapi nggowo mobil. Mobil pas metu balik. Cek dilut ya, Mbak. Dilut mawon. Nah, kita udah sampai rumahnya Mas Adi anak desa. Kita grebek, guys. Tumbas. Mbak, tumbas. Tumbas niku wonten, Mbak. Mas badhe tumbas niku roti kempit wonten, Mas. Badhe tumbas roti kempit. Wonten, Mas. Oh, nggih, Mas. Nggih, kula badhe tumbas, Mas. Nggih, Mas. Sampeyan tumbas apa, Mas? Tumbas apa, Mas? Monggo pindah. Monggo, Mas, niki roti kempit. Roti. Walah, niki guys roti kempite, guys. Iki kabar, guys. Wis cukup. Cepul ning ngene iki piye sih? Oke guys, yuk kita langsung masuk aja rapi yuk acara. Eh, hati-hati kuy. Bayar. Guys, masuk ikut saya. Rumahnya wis meja iki teru-teru bandul guys. Monggo, Mas. Ini ikut-ikutan bajindul, guys. Cuman ini enggak ada mata uang won-nya. Ini Hong Kong sama rupiah, guys. Ini pasti inspirasi dari bajindul, guys. Oke, guys. Yuk kita memasuki ruangan, guys. Guys. Jadi ini, nah ini tempat editingnya guys. Wow, oh my god, editingnya guys. Gimana kalau kita exit guys? Exit di sini guys. Wow, wow, istimewa guys. Perlengkapan belanjanya Mas Bro, Wow, TV-nya aja 2. Wow, Mas. Mas garing salaman. Nggih, monggo-monggo pinarak to, Mas. Jenengan kali sinten, Wak? Alhamdulillah, guys. Kula badhe ten pawon, Mas. Ajak ten pawon dilut, Mas. Oke, guys, kita langsung menuju ke dapur. Ayo, Mas, mlebu, Mas. Oke, guys. Kita akan menuju ke dapur. Wow, ruangannya istimewa, guys. Ada tempat istirahat, tempat santai. Wow, dapurnya, guys. Wah, wow, keren. Ini yo YouTuber, guys. Oke guys. Usahane kok mau ternake ternak iku, ternak tuyul iki Mas. Iki piye buka iki? Kamu ternak dibuka. Iya, baru buka. Tekan jompo paling, Bos. Oh, apakah yang ini? Guys, ini kita masuk. Kita ceritanya grebek kamar. Oh, tembusannya sini, Jan. Wah, pawone nek loro anjay keren. Hah? Jos ya, Bro. Iki nek perengan lho, Mas, Bro. Hah? Enek kuwi. Ayo kita naik lagi yuk. Wow.
kita ngobrak-ngabrik rumahnya orang, guys. Oke, guys. Jadi ini seperti ini, ha? Wow, ini monyetnya. Apa ini lo iki, guys? Sing mare sugih, guys. Apa ini? Oke, guys, Bu. Niki wih lucu ge, alhamdulillah. Niki wau bareng mawon kula charteran, niki wau mangkane kula mampir gak ketan sekedhep kula mampir mriki. Pak, wih lucu ge. Nggih. Wis lancar ge? Alhamdulillah. Nggih, monggo njenengan mlebet pinarak mawon. Guys. Oke, guys. Oke. Jadi niki ngeten lho, Bu. Niki wau kula saking binade charteran, terus kebetulan ten mriki ten dulur lanang. Kalau greblek langsung busuk-busuk mriya lantai atas. Mriki. Wah, ngoten lho. Pinara riyen, Bu. Pinara foto, Bu. Oke, oke, iki wis gak susu ya, Mas, Bro. Aku tak langsung pamit sik ya. Kok matur suwun. Ampun, mboten matur suwun. Ampun. Napa to? Napa? Jupun kabeh, Bro. Nek ngono. Riyen to, Mas. Kok masuk kok ngombe-ngombe iki aku gak lek Bu, niku wae bareng mawon cuma dulu charteran, Bu, kula. Ngaterakan tarif dinadi mriku. Lah terus kebetulan celak terus izin kalih sing nganter, Mbak, izin kula ten gene derek kula kedap mboten, Bu. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Kancananin, Bu, pinten-pinten dinten niku. Nggih. Kula kok kangen anu Dibrian. Oh, ngoten ta. Ageng dereng mriku kan. Lah pas sami repote lho, gian nggih. Oke. Bos, iki sulurmu ora uwuh to, Bos? Sulurmu ora metu. Ora sing dirah, Mas. Oh, ngoten, Bu. Bu wis kok repot-repot, Guys. Buka piye, Guys? Oh, iki kok nek kok usaman iki. Bu, repot-repot ae, Guys, Guys. Oke, seperti ini, Guys, ketemu dulur lanang, Guys, sungkan aku, Guys. Nggih, bae. Buka kok buka dhewe, Guys. Enek wong nggowo pakan piye, Bos? Kon liwat diliwat kene, Bos. Inggirno bakmu, Bos. Ya, Bos. Mbak, ngapunten dalane dibeki, Mbak. Nggih. Piye kabare, Mbak? Sehat. Alhamdulillah, sehat nggih. Nggih, nggih. Kok menara riyen, Bu? Iki Keng binatim, Mbak. Piye, Guys? Just, ya maklum, Bos. Kene iki kan cuma seorang supir, nek sampean kan ya wis, Bos, no masalah. Amin. Motor charteran ya wis mlaku jalan, enggak enek mobil. Ora enek, Guys. Mas charteran, Guys. Bu, repot mawon to, Bu? Iki sing nyinggir anu kantor maem. Waduh, kedel sak tandurane pisan, Bu. Ya, Guys. Gampus, Guys. Walah. Kalau mau nggih padadakan lho, Bu. Kayak niki ngoten mawon nggih, kalau ngapunten mriki ngaget-ngageti gruyuk ngoten nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak, sukses selalu ya. Muga-muga lancar persalinane, Mas, Bro. Iya, Mas. Oh iya, sandalku peru, Guys, sandal. Apa iki gabut? Oh, guys. Wow. Aku mah nanti golek roti kempit nok kene lho, gak temu, Guys. Oh, aman. Wala tenang ae awak dhewe ex Korea kok. Nggih. Oke. Wala tenang ae. Awak dhewe iki nyantai, Guys. Wis to ya aman enggak iki mau mepet terengane. Eh, Guys. Guys, matur suwun nantas reviewnya ya. Halaman rumahnya ya ikhlas ya. Siap. Aku up di Facebook ya, YouTube ya. Oke, Guys. Siap. Pak, Bu, enggak. Oke. Ya. Oh, iso. Oke, sini aku. Ya wis ayo. Sekalian aku mau ngeprank, Guys. Apa ini gak dedak nendur aja putar balik? Iya, ngeprank, Mbak. Kan begitu. Kok aku putar balik nang kono? Iya, aku putar balik nang kono. Ben didelok gambus lho. Ben dhisik. Kawal Sultan, Guys. Oke, Guys. Siap, Guys. Yuk. Terus gocek nang bodo aku tak putar kiri, Bos. Iku mati gak apa-apa di sini. Kita akan ngeprank. Bos. Mau mati putar kan kok. Kampus. Ya dong ini parani yang lucu. Oke, Guys. Ikut aja aku gak kesana tujuanku mau putar di sini, Guys. Jeki. Muter, Mas. Muter, Mas. Aman, Guys. Tenang, Guys. Oke, gak nutut, Guys.
Batinnya gua ambus. Oke guys, aku ngeprank saat di anak desa guys. Alhamdulillah guys. Balik nih guys. Gua ambus. Mandek sih, mandek sih. Bukannya bos. Bu, ngapun tenar aja nih kan, prank bu. Eh, nyapa terus kono. Aku ada balik rono lho. Aku ada balik rono kok. Eh, balik sih. Balik sih. Di prank sih, bos. Oke, siap-siap Mas Adi ya. Monggo, Sun. Mas Adi, terima kasih. Nggih, sewane nggih. Monggo Mbak Em, Mbak Jani. Bu, matur suwun. Waalaikumsalam. Guys, 1-0 prank-e tak tunggu prank-mu. Monggo. Oke guys, jadi alhamdulillah ketemu dulu lanang guys. Oke, mungkin gitu dulu. Masih terima kasih telah mensupport. Bu Em, matur suwun. Diang Salim mampir enggak ketan sekedap nggih, Bu. Alhamdulillah, siap. Thank you. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih, Mas.